Begawan tunar mentolo mateni karo Petro kandang bolong ora lumrah manusia. Minggiro Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Nah, rame iki. Lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gunung diduwa piye cacaran sertane bawana. Begawan tunar mentolo mateni karo Petro kandang bolong ora lumrah manusia. Oh setan kowe. Gong kowe iki apa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Terus pripun? Minggiro Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Nah, rame iki. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan niki arep ngapa? Arep ngapa sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gunung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dilebokke. Dilebokke. Kowe. Diwrangkake maksud kula. Oh nggih. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Jane kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedene semen iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dedom niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Negaringan Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula ngajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk ngajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak go cundha maneh. Nggih namung kagem girigodo dhateng Petruk kemawon. Anu mbiyen cepet-cepet yo Petruk. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan